Piye kabarmu, Mas? Ayo saliman karo Mbak Prigel. Iya. Sayang sik. Aku wis ngejak ndak tahu lho. Pengen. Apa? Kok anake piye to? Ya aku kesenengan ndemok ngene iki. Lah kok iso seneng? Ambil dino nggur mie. Mas aku Ya lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pendelku tak wae. Tak wae putas. Sop putas lho. Bar mentel terus mutruk. Yo iki diaturake sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Iya. Mbak Prigel diaturi jumeneng dhisik. Mbak Prigel diaturi jumeneng, kareben menyapa warga masyarakat ing dusun Kaliula, karo atur panglipur ya, Mak. Ayo, Cok, disepoti, Cok. Monggo, Mbak Prigel pangayu anjar wening. Yo. Hey. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah ketemu lagi Mbak. Iya. Alhamdulillah, sampean piye kabare? Alhamdulillah baik. Mbak Prigel nak yo sehat-sehat wae to? Alhamdulillah pangestunipun. Nah, kita dipertemukan ana ing dusun Kaliula, Mbak. Dusun Kaliula. Wah, iki berarti dusune akeh ulane ya, Mas. Dusune akeh ulane. Iya. Adicarane bersih dusun. Adicarane bersih dusun iki biasane sindene ning sisih kono ning kene kok umpane kok aneh. Anu, ora ketok, Mbak, mergo kelangan ki lho. Anu, omahe wong, daleme wong, dadi diseleh kono. Tapi aku ngobrol di sini gak apa-apa ya? Gak apa-apa, gak Kelihatan apa-apa. gak? Kelihatan toh, aman toh? Kelihatan. Pokoknya ukurannya Mas Nanang kelihatan ya kelihatan. Terus piye kuwi ukurane kok Nanang? Lah Nanang kok ngangge seragam ki mang Lho, dengaran. niku daftar Astabrata magang, Mbak. Oh, saiki dadi ceru. Cerew tak niku, nggih ngoten niku, cerew. Oh, alah Nanang sehat selalu ya, Le. Loh, sampean nggih kacamata ireng apa ketok? Malah ketok eleke. Mbak Prigel salam-salam dulu, Mbak. Ya, Mas. Kagem para warga ngendi mau? Kaliula. Kaliula. Heeh. Ana ula nyemplung kali. Ana ula nyemplung kali. Heeh, warga Kaliula semoga banyak rezeki. Allahumma amin. Ana ula nyemplung got. Ana ula jegur sumur. Ana ula jegur sumur. Warga Kaliula semoga panjang umur. Allahumma amin. Amin. Ana ula ulane diwel. Apa? Heeh, warga Kaliula bengi iki ketemu kelawan Mbak Prigel. Ayo. Iya. Mangan sate dibakar ngangge areng. Apa kuwi? Dalange kok ganteng. Iya. Wit riyen. Iya. Kowe apa ro nang dalange ganteng nang? Kakangku kok niku. Iya. Mbak Prigel. Mas, matur sembah nuwun kagem seluruh panitia pada malam hari ini ya, Mas. Nggih. Khususnya juga untuk perangkat desa semuanya Pak Kasun matur sembah nuwun. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Kayak ora kapok nekake awake dhewe ya Mas ya. Amin, Moga-moga Mbak. tahun depan Mas Akbar beserta kru bisa hadir kembali di warga Kaliula ya. Uga didongake Mbak warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Kaliula yang malam ini menonton pagelaran wayang kulit tumplek-blek dari siji. Iya, padha madhep rene kabeh, Mas. Nggih. Nonton sampeyan kabeh. Amin. Muga-muga ibu-ibu, bapak-bapak sing nonton malam hari ini ya Mas ya. Diparingi kesehatan sedaya. Amin. Utange gek ndang lunas sedaya. Amin. Sing nyauri banter dhewe biasane utange akeh.
Iya, wah, iki banyak permintaan-permintaan, Mbak. Permintaannya apa, Mas? Niki kula waose nggih. Heeh. Nggih, monggo. Niki wonten sing sami wilujeng rawuhipun bucange kula sesepuh dusun. Tembange caping gunung mawi bawa tembang niki kagem bapa perangkat dusun. Kaliula sak rakyatipun sedaya saking kula Mbah Mujiya matur suwun. Terus niki wonten sing lumantar WhatsApp nyuwun loro ati loro enek loro ati loro nggih. Bener nggih? Enten. Nggih, loro ati loro. Saking penggemar setia Sanggar Seni Astabrata menika ingkang memonitor di channel YouTube Astabrata Media. Mbak Prigel milih dulu, Mbak. Ayo arep ngaturke apa? Mengko ben iki ana Mas Victor lho. Iya. Ben bawa ya ora apa-apa. Mas Victor bawa ya ora apa-apa ya. Bawa ngewangi Mbak Prigel. Mbak Prigel wah jadwale wis full iki luar biasa kok. Oh ya sampean ora, sampean sedina yo ngenyangi loro isuk bengi. Wayangan kok ngenyangi loro. Iya. Apa, Mbak? Nggih, niku wau panitia juga ada permintaan podang kuning. Oh, podang kuning. Oke. Sing didhisik manut. Ya Kene, podang Mas. kuning. Mas Victor. Kene podang Turun kuning. aku rene. Selamat. Ayo Mas Victor, rene Mas Victor. Yo, Hey. Sawi ra temu Victor. Ya. Sip wah. Suwi lho Mbak ora ketemu to jenengan karo makhluk ini. Loh, kok makhluk piye to, Mas? Ya maksudnya penabuh saya ini lama izin loh ini. Aja makhluk to. Apa? Spesies. Malah spesies. Iya. Piye kabarmu, Mas? Ayo saliman karo Mbak Prigel. Iya. Sayang sik. Aku wis ngejak ndak tahu lho. Pengen. Oh, maksudnya pengen mbok abong, Mas. Wah, aku tuh sing ngabuk ya. Nggih, ngaturaken ujung dalu Mbak Prigel. Sugeng dalu, Mas Victor. Iya, selamat malam. Nggih, Mas Dan. Dangu niki izin ngapunten kala wingi tesih ngayahi kewajiban teng kampus menika. Acara apa le? Acara apa? KKN, Mas. Nggih, KKN. Kuliah kerja nyata. Iya. Ning ndi? Wonten Boyolali, Taman Sari. Wong gunung dadi. Berarti KKN-e jurusanmu pedalangan berarti ngelatih dalang ning kono. Iya, Mas, ngatih dalang terus memperkenalkan adik-adik tentang wayang kulit ngono kuwi. Aku yo ngajar SD. Samarku nek sing mbok ajari ngono malah awakmu digo wayange. Dadi go dolanan gogok ngono kaya. Anu, bawa podang kuning Mas Victor. Podang kuning. Iya no, engko sing ngaturne langgame karben Mbak Yu, Mbak Prigel. Ya, Mas Victor ki apik ya, Mas. Apik piye? Kayak tutup botol PPO modele. Serasi lho, padha ijone lho, serasi lho. Ade ra semayanan ya, Ora Dek ya. semayanan kok aku. Masya Allah. Ancen yo sak rasae ngene iki lho. Wah iya. Sak rasae bangga ra semayani bangga. Berarti Ade podo-podo percaya ngono ya, Mas ya. Saling percaya. Saling percaya. Aku percaya sampean gak. Ya padha percayane. Ya padha percayane ngono maksudnya iki.
Ya Jal, pamerno suaramu ning warga masyarakat dusun Kaliula le. Ki asli ya, Mas? Asli kok ya mosok pasangan. Iya. Alah, alah Beh, kemayu. tumone. Wah, tomo ora ya. Ya Jal, suaramu kaya ngopo cah bagus. Iya. Jarana. Ngadeg to, Mas? Malah kaya dolanan. Iya. Oh, wis to. Wis mentok. Ora iso didongkrak. Iya. Kula serasi mboten Bu kali Mas Victor? Serasi. Alah iki. Apa ora? Aku ngene iki umpama pasangan sing piye, Mas? Wah, ya serasi. Sing wedok kaya Komoratih, sing lanang kaya Komodo. Lho. Toko mudu lho. Ora pasangan ideal, iki kaya pasangan idiot. Oh, ini. Masake. Ya. Ya Jal, suaramu kaya ngopo? Nadyan wujud temong peksi. Suarane gak dalang ya, Mas? Gue dalang, niku nggih jurusannya kuliahnya juga pedalangan, Mbak. Oh, pedalangan juga. Nggih pedalangan. Kowe nek kadung dalang wah hebat. Hebat. Nek nampa tanggapan pas dalangan wah kotake kotak jajan. Kok kotak jajan? Lah kotak biasa niku ora Kegedean. gedok. Dek ben iki ora kotak jajan, Mas. Apa? Kotak amal. Malah. Kotak masjid. Aneh-aneh. Ya. Agawe talining pronto. Maui Mas Victor rasan-rasan karo aku Mbak Prigel. Piye, Mas? Mbak Prigel punya campur sari Anjar Wening Group, Anjar Wening Musik. Iya. Kuwi Mas Victor arep daftar dadi musisi. Dadi ngedram jere. Aku lu ngedram iso, drummer. Ora lho, nek Victor daftar dari drama. Kok dadi drame lho. Ora Nek mau nyepelek dadi drama, Dosa. dadi pancalan bass lho. ayo, dia daftar dari drama kan, dari pancaran bahasa kuwi to. Bacalan bas oleh. Sing dadi dek kuwi. Tidak itu yang ngisor. Angger sing ngidak Mbak Prigel apa-apa. Lele, Aku seneng. Oh, sing ngidak Mbak Prigel seneng. Seneng. kok ngono? Teko ngisor karo ngeliling. Ayo. Mansakur. Wansal kok. Pacar. Aneh-aneh. Yo. Yo. Goleki si podang jenar. Cengkok. Cengkok apa niki jenenge? Cengkok kemampleng. Cengkok kemaplok ya iki lho, Mas. Kemaplok kemidon ya. Wis wae iki. Terus? Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Minta tepuk tangannya Bapak Tepuk Ibu. tangannya untuk Mas Victor. Ampun tepuk tangan, ampun tepuk tangan. Lah Ini ngopo? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Weh. Aku tepuk tangannya opo? Nyawer. Dremis to iki ya. Alah yo aku glemis golekne kowe no Mas. Oh iya. Podang kuning ya. Podang kuning siap. Jogeti. Oke. Heeh, aku. Yo awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang midan anggonku ora krasa esuk awan nganti wengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apang gagan sangan tak rinci sapa katongan sarwi ngocet dheweke ngalih pencokan
Terus sorry ya Le. Lanan marahnya hatiku tan sayang tak seranani sun pikakul bando. Oh, arep ucol nyeblok. Ana joget. Hey, hey, hey. Ya, esok awane ngomah wis ora krasan. Luhuran anggoleki sing tak sayang. Mudeng-mudeng miterang gonku goleki. Ora krasa esok awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang tak sawang mensokne ngepang. Kekancangan tak rindik saka kadungan. Saringan sedeweke ngalih pensokan. Makane tak suwun kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen kaya dirane. Oh, bakal atiku kekiwang liyan. Yen siput jangan dudut ati kepranan. Tak seranani sono pikat pulut de bendo. Awas Pak Brada. Suka. Iya, mencelatar. Netar. Ya. Neh, pisan gas. Ya. Hey. Wes marem tenan. Malah kayak dolanan pocong-pocongan sing curi-curi ki lho Mas. Apik ya dolanane. Alah, yo melu aku tak go mulih. Nah, aku lho digo mulih Mbak Prigel gelem ora? Ayo. Gelem ora tak go mulih. Lah, piye genahe? Kok dadak genahe barang. Sama tak go mulih arep dingge dolanan eleret-eretan ning omah. Ye, eret-eretan gelem apa ora? Ayo Tor. Eleret-eretan anakku ning omah gelem. Gelem. Ya gelem ya Ning. Penting kanggo sampean apa to sing ora? Oh iya. Alam tolong ngaplok aku. Tak kira nek dadi anake. Walah Mas, kok anake? Lah ngopo? Kok anake piye to? Ya aku kesenengan ndemok ngene iki. Lah kok iso seneng? Ambil dino nggur mie. Mas aku. Ya lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pentelku tak wei. Tak wei putas. Sopo tas lho. Bar mentel terus muntruk. Mendem. Anaknya malah dipateni. Ambekan sih Mbak Prigel. Iya. Minum dulu. Oke, terima kasih ya Mas Abang. Nanti lagi. Kowe aja sih. Aku ora. Kowe panganing kene. Cek enek tugas satu lagi buat Mas Victor. Sampean Mbak suwi Prigel ben rapet. istirahat sih. Iya. Ngombe-ngombe sih. Ya, Mas. Nek kowe nak ora